to kekarepane. Yen to awake dhewe kok semua-semua ana sak tengah iki ngono nek papan iki. Ora mung sampean Kakang. Aku dhewe yo ngrasake bingung. Janjane ana perlu apa to? Nganti Pangeran Yusuf perintah wae dhewe supaya tumeka ning gua jenah kene kan. Iso ngene. Yen kowe kabeh padha ora ngerteni apa kang dikarepake Pangeran Yusuf. Dadi sing tak jaluk. Kowe aja lewok ing gati. Senajan to kepiye wae. Awake dhewe kudune duweni tanggung jawab siaga ing gati. Yen to ing mengkone ana apa-apane sing ora nyenengake. Aku lan kowe sing tak jaluk ya kuwi sepisan budidaya kaping pindho kudu nyuwun ana ngarsaning Gusti. Kaya ngono. Kene wae Kang. Kepiye? Saiki dirantu wae. Mbok menawa Pangeran Yusuf mengko temeka ana ing bocah enak iki. Wis to. Kowe iki ora usah dadak was lan semelang. Pangeran Yusuf iki salah sawijining satriya. Ora bakal ngucati weco mlenjani janji. Senajan to randhato sithik wae. Sing baku awake dhewe nak tanggung jawab wis temeka ning papan kene to. Bener ya. Yen kaya saben dinane papan Pangeran Yusuf ora bakal mlenjani janji biasane. Iya, Salahuddin. Hasan ora. Lamun siramu ngranti sawetara nanging aku percaya ya gene antarane Hasan Sora Pangeran Saladin supaya nanti aku sakjroning kowo haina. Pangeran gagap gugup anggenipun kula nampi. Upami panjenengan menika lho. Paring dawuh dumateng kula wonten ing dalam kasatriyan. Kula sagah wonten sak tengahipun margi. Kula sagah wonten sitinggil binaturata. Kula nggih sagah. Kok dadak wonten sak lebetipun kula. Haina niku kados pundi? Ora maido lamun sliramu kebak tandha pitakon. Nanging bab iki mau wadi nganggo banget jalaran yo gene adoh saka kasatriyan ana ing negara Turki. Satemah kowe karo raya tumuju ana ing kiwa tengene papan dununge Bidir sing sawetara iki dina. Hasan lan Sora, aku kepengin antarane Hasan lan Sora Pangeran Saladin ojo nganti bab iki mau dingerteni sapa wae jalaran ana bab kang kagubel ing kerajaan Turki kamangka kudeta ana ing kerajaan Turki iki tetembungane nabok nyilih tangan mula Sora lan kowe Hasan Lajeng kados pundi kula pangeran? aku ning kene kepengin buka wewadi kagubele lakon ana ing kerajaan Turki. Wonten. Panjenengan niku dipun beberaken dumateng kula. Yen to kula menika saged sabiyantu badhe kula bantu kanthi sepurananing penggalih. Ampun madhep mangu-mangu. Lo siaga ing gati. Sabelo kalih panjenengan den Pangeran Yusuf. Aku ngerti lamun sumpah prasetyane Hasan lan Sora nanging bab iki mau magepukan kelawan derajat pangkat lan lungguhmu ana ing kerajaan Turki. Wonten magepukan kula kalih sedaya mau bener. Lajeng kudeta kuwi mau aku ngerti. Sak tenane sing kepengin ngrong-ngrong kawibawan ana ing kerajaan Turki kuwi wong kalebu kang duweni derajat pangkat palungguhan ana ing kerajaan Turki. Nanging kanthi dalan ing ngarep
aku bloko ibaratnya wong nabok nyilih tangan. Dadi kudeta kuwi mau ora dimangerteni pangarsa kerajaan ing kerajaan Turki. Jalaran kabeh iki mau ana kang dadi dalange. Kok kula menika nglangkungi menapa ing dados kersa menika kebetulan menika boten. Nanging menapa dipun keparengaken kula menika ngertos lajeng sinten sedaya kula dalang ingkang badhe kudeta wonten ing kerajaan Turki. Ana perangane 3. Mula kudeta kuwi mau kedadian nganti ngrong-rong kerajaan Turki. Siji Mr. Saul Mahmud, Jenderal Muhammad lan Kapten Lasar kanthi dalan dheweke gunakake ngobar atine wong-wong bidir ora ana liya Ratu Sulekha. Ngeten Kanjeng Pangeran Yusuf, pancen boten kula selaki yen to Turki lan bidir menika nembe meksa kula kinten ingkang badhe ngrebat panguwasa wonten ing bidir menika wonten ing Turki menika nggih tiyang-tiyang wonten bidir jebul kasunyatanipun malah sedaya kali wonten ing kerajaan Turki to. Pancen kedadiane kaya mangkono nanging ya gene lamun sliramu sabiyantu bebelo manggon ana ing tengahing bebener ora perlu mandheg mang. Aku ngerti perangane sapa Sora sapa Hasan kuwi penderek pribadi antarane Jenderal Muhammad sing setya tubuh lawan Pangeran Yusuf ora ana liya mung abdiku kinasih kuwi Sora. Pancen boten kula selaki senajan to menika merga kating sing panguwasa nanging sedaya kula wau Sora lan Hasan Salahuddin sedaya kula badhe kok abdiaken jiwa raga kula tumrap utah darah wonten ing kerajaan Turki. Boten ngomongake siji lan sijinipun nanging negara sing kula ngrungkepi Jeng Pangeran Yusuf. Aku ngerti sumpahmu nanging ning kene aku mbutuhake sumpah antarane Hasan Sora lan Pangeran Yusuf cukup ana ing papan kene kuwi hena kuwi kang dadi seksi mukti Pangeran Yusuf ing mengkone mukti Sora lan Hasan. Nggih, lelaki kenging panun piye sumpahmu bektimu kelawan Jeng Pangeran Yusuf. Menawi mekaten Pangeran Yusuf wonten ing aji panjenengan kula badhe sumpah. Sumpah piye? Sisa-sisa kesang kula badhe kula abdikaken dhateng panjenengan. Lamun nyawamu tak jaluk kok ulungke Hasan kowe. Kula lila Pangeran. Katitik cetha kaya mangkono nanging bab iki mau aja nganti ngawistarane ibarate njipuk iwak aja nganti butek banyu. Lajeng ngangge menapa? Kowe Hasan lan Sora kudu gelem nindakake pakaryan lamun iki nista nanging utama. Mun to panjenengan niku boten sah watos badhe kula sorohaken nyawa kula kagem panjenengan Jeng Pangeran Yusuf. Hasan lan Sora kowe dandan kaya kawula ana ing bidir supaya ora dimangerteni yen kowe do sumurwing banyu kowe ngerti karingkihane nanging ora perlu kuwatir kabeh kuwi mau aku kang bakal ana sak mburine. Sora wis pados dan bidir Iya dados dom sumurwing banyu wonten kerajaan bener supaya bisa ngluari pakunjarane Dr. Salkas sing papan ana ing kerajaan bidir. Paman Pangeran Yusuf Ulunanku Pangeran Saladin menawi Sora lan Hasan badhe keparengaken wonten tlatah bidir kanthi dagang supaya kang madani wong-wong ana ing bidir kula badhe nderekaken paman. yen pancen sediamu kaya mangkon nanging paman kepengin mangerteni aja nganti adoh lawan Hasan lan Sora. Memang wis pakaken jam Jeng Pangeran Yusuf Hasan kula namung Sora. wis didhawuh pangandika
panjenengan benjang menapa anggenipun kebidal wonten ing kerajaan Midin. Ora perlu dadak kesuwen supaya rantaman iki bisa mbuka kabubele lelakon ana ing kerajaan Turki. Iki dina kowe gragati tumuju ana ing kerajaan Midin. Yen to mekaten namung ngesti dawuh pangandika panjenengan. Pangestunipun ingkang nusul. Jenderal Muhammad lan Kapten Lasar Sauger Pangeran Yusuf isih kegunungan nyawa ing ragane setro bisa takon yen kepengin ngrong-rong kawibawan ana ing kerajaan Turki tak lapati. Sumes lagi, prajurit Sungai Midin. Ayo. Hei, prajurit ana ing Midin. Padha digatake. Awan dhewe kene ranti. Pekane. Kanjeng Ratu Solehan. Ayo, padha digatake. Sumes lagi.
Ayo. Hati-hati. Hati baik jiwa. Hati baik. Wali sawo pangujaran.
kanthi kuwi. Ora usah dadak kesuwen. Ngelak laku titian lan kabeh disumadrake. Ayo. Kula kanthi kuwi. Yo. Kanggo obo-obo. Budalaning kabeh. Turunggo seto. Ayo. Dibudalake. Deporasi. Yap Syoko Mesti Sanjoto Lumaksana Magito Gito.